Doang ayu pepucane ngati kaya ngene wong kang nandang asmara apa ta awakku dhewe do Gusti jata gong walasono mrengwa mambi besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpamana sira nakoda tanpa prau sasat bisa ten pepetri nyedam syariat piye Des? Des. Malah prongas-prongas nang kono ki nang apa? Sapa sing desa, Met? Kae, endi? Kowe iki lek ngajeng ki ra cetha. Lanjut pra iki. Des. Lanjut ke pra mah. Wah. Kowe iki ngono iki medeni bocah ya ngawur wae. Nalikanira endalu atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintang mlaku Des, nek joget iki mbok mingkem ngono lho, wah. Ora prongos-prongos ngono ki yo mesake sing nonton to yo. Aku mi ora. Ayo kuwi wis baby. Lek ye medeni saiki. Apa? Medeni piye? Lek piye? Piye tiba lek tiba ora jingletake. Malah. Yo. Ola iba. Ayo, yuk. Ayo Mat, yuk. Yuk. Nggih. Salam sih. Salam dari Binjai. Salam dari Binjai. Segenah, Met. Ya. Videone wis Nggih Mas Supi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh. Jan. Termasuk bola banci ya. Sopo? Lah saiki mudah Darah malah banci, sampean ya. kuwi to. Leh. Nggih. Ya. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sip. Wae. Wait. Rika nggih. Wah ning kono sok. Seneng. Sing jawab apa, Des? Sing jawab muga-muga mlebu surga. Heeh, Sehat amin. selalu, Amin. Amin. Ya iya. Wis bodol telake iki. Napa ndes ning kene? Adewe napa? Acara apa ta iki? Supit. Goblok tak idoni. Sopet. Supir Suryono Sopet. loro. Ora metu getihe. Idoni yo. Iya. Ya, iki acarane Mas Bos. Ngantenan. Anten. Acarane mantenan. Mantenan. Nikah, sing nikah sinten mau? Sinten lah? Acarane masih pen mau sing nikah. Sing nanggap ora ngerti. Heeh, Ayo. sing naga malah ora ngerti. Lah, Sing nikah ki wedok karo lanang. Ayo Lah nami. iya masa ya lanang lerana. Jenenge Tuki Jar Tuki Iman. Tuki jero tuki iyem ngono lho. Iki sinten iki, Bu? Ning Sinten? Kok ades ambahmu Oh bojo ades. Andes ya ora wedhus Aku. Sinten sing nikanipun? Sinten? Rozikin Rozikin Sinten? Matus, kalian Atus, Mbak Matus. Atus. Didongake. Apane sing atus? Embuh bose. Ya wis, kono didongake sing. Didongake, Met. Heeh. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Anjir. Tinggal keringan momoman. Momongan. Apane? Sehat selalu. Amin. Harmonis bahagia. Amin. Kita kabel kita. Apa to, Des? Kabele jidet-jidet cilik to. Apa? Jidet-jidet cilik. Niki ngantene pundi nggih? Napa tasih bal-balan napa? Nggih, niki pun medali, Mas. Met, Pripun? katanya kayak volley. Oh Lah iya, wis wayahe Cemes-cemesan, iya. bal-balan. Heeh. Irunge gatel lho. Gatel diguruk go garu. Iya ya, upile gede met ge. Kayak. Wah. Bisa dirake suara sira. Sik. Ngerti. Nah, napa? Tukang orjine mongkol. Lah kok Mengaskat bau iso. Wah, ngono. Ayo. Lah iya. Saiki dirodat sik, Met. Heeh. Wis nurut ngarep kae sing dilentir kaya ula kae. Ya iya. Sing endi? Sing Iya. tekan apa sing kiwa? Sing iya. kiwa. Oh, sing kiwa. Ane sing iki bajak laut. Bajak Matane laut. ilang siji. Matane siji. Iya. Sing simburine. Endi? Gajak omah. Endi? Bajak apa? Gajak omah. Nek sing mburi dhewe iki apa? Sing mburi Niki. dhewe iki. Niki Ah, patung iki. Monas. Patah. Ana meneh Apa? sing hawane Gur Fashion Show. Endi? Iki. Lah iya. Petang petentenge. Lah iya. Ayo. Ana meneh. Apa maneh? Sing tukang uli. Endi? Iki. Luar biasa, Pak. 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 Jenggot barang wis tak kru. Hei. Kuwi ada jamput. Ya Eh, Met, Hah? orang klinguk ning guyu. Lah iya. Tapi kan kroso yo. Pak. Pak. Pak Kembaranmu pun, Des? Pak kula nuwun. Pak. Kula Endi? nuwun. Diamput ora Oh. krungu pisan. Iki tukang, Des. Tukang Silver. kasih. Tukang silver. Dadi kok nang Bang Jo Heeh. ae. Ana sing bakul karet. Bakul karet. Lah kowe kuncung. Endi? Lah Oh, iki iya. karet. Tak kira Ning jarjit. kene iki bakul kabeh. Lah iya. Pokoknya serba ono yo. Sing hawane Biasa. gur bakul selendang ya ana. Endi? Pelaku-pelaku wis plorot. Kuwi. Lah ya kobol-kobol ora apa-apa. Oh, dino iki. Nek kowe bakal apa, Des? Apa? Nek samang kuwi bakal Aku apa? bakul cocot. Oh, bakal cocot. Nek aku bakal berambang. Gak iso. Awong ngoceh terus ibu brambange 5.000 ibu. Oh, brambang, Ditumbas ibu. Oh, apa ya? Ndak silek bosok ibu. Ngono. Saiki aku gumun karo penyanyine. Endi? Piye? Ana ulu wedhus barang digawa. Lah kowe iki yo netel mbungun sapa, Des? Iya, iki mbake boleh kedur wanda. Oh, Lah, aduh netel gonmu. aku Syukur kowe Jan, medal gonmu kowe. lho, Des. beda ulune. Untumu. Untuk mbahmu. Kotok. Ayo. Yo wis Otak sik. odat sik. Ayo. Yo. Apa lagune kok teko yayo-yayo? Ayo Ayo, bro kanca. kanca. Ayo bro kanca. Ayo pro kanca. Ngono apa kepiye? Kepriye ta? Ah kepriye ayo warai sik kok. Kepriye? Wong aku iki ora melu latihan Upis. malah. Lo dak beot lo. Ora.
Ayo pro kanca ngaweru ana. Ya. Iki aku manut kowe lho, Des. Rukune Islam, rukune Islam. Lah masa. Ya ini graji keren sapa ngakoni to. Ayo kae kok. Ayo. Ayo pro kanca ngaweru ana. Rukune Islam ya iku 5. Wahatan ora rukun kang siji rukun kang siji bisa sira kelawan ati kabeh pindhone lakoni salat kabeh telune bayar zakat ing poso Ramadan kang imati lamun puasa. Yes, ayo joget deh. Ayo pro kanca nyaru ana. Rukune Islam ya iku 5. Kesakan loro rukun kang siji rukun kang siji sira bisa sira kelawan ati. Ro rampung iki lagune. Alon-alon ngono kok ya petakilan saking semangat iki. Des oleh apa iki bebab. Iki mi iki nang kene. Ayo. Ayo, Met. Wah. Wah, aku ning kono karo Napa? adik tukang ngombong. Lah kok iso? Endi? Oh, sing Lek guyu aku rada isin. Lah piye? Berarti ning kono mrongos. Ning prongos ki lak manfaate oke. Oh, sing siji siji iso balik yo. Oh, Sing loro. pindhone iso. Ayo iso aku. Nek ra prongos ra iso. Ora iso jajal. Ra iso. Mah kok wedhus to. Wong aku yo gok sisan kok ya. Kowe iki kok tok genah-genah wedhus apa piye kok iso yo aja kobong Met. Endi? Kowe kemebul. Masalah. Masalah. Ayo saiki ngomong ana artis ning dhuwur. Yo kon priye? Nyanyi. Nyanyi. Nek kon nganjlok yo Dueti yo, Des. Aduh, Priwon? Dueti kok. duiti. Dueti. Dueti kok. Dueti. Yo, ayo Mbak. Krunguku duite ora ndek duit. Ning dadi penyanyi iki ra tau ilang. Lah napa? Nek lunga-lunga nggo klindringan. Endi? Kowe. Lah iya. Dadi saka waduh kono wis Wis ngono ya. kipi. Aman, Met. Ya. Yo. Baik, kita tampilkan dengan artis Wono, kitanya ya. Ngono. Ya. Baik, satu dengan artisnya tentunya cangkeme dene. Hamudun luwat diri kok. Gendong. Apa? Ora dicerengi, Dede. Napa lagu? Statue. Aduh, abang ini. Oh. Halo. Kok malah lunga iki kepiye? Met. Awak dicedhaki kok malah lunga. Ora kuat po. Kono go ande sih ora kuat. Ya, lagune apa? Ya, nelongso. Ya. Bagi Bang.
Sikat Des. Yo. Oh, saya gantian sampean sing nyanyi aku sing MC. Aja dudun jare. Sepira? Ayo. Apa iki? Oke, asa tutupan lagu Abuku sing longso. Takdirku. Bareng-bareng yuk sing japke. Sliramu beda ati, beda lambe. Wis kadung mati rasaku. Antek kekerana. Entek Des. Arep beri kok padha wae. Tambahi Des, ben entek. Tak idoni po. Kang Mas romono tangismu. Tresno sing gak pendem. Becike koyo saka uripku. Pari pasan rangket lintang ning angkasa kuwi teko gawe lara marang Tresno. Iki wis talanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Song guyu. Ayo Des. Aku nek wis tak gawe-gawe. Tak kira nek kali KSBB. Ayo, ayo Mbak Apa yo. kuwi? Mbak, Yo sikat. Go. Ayo Des. sos Seneng ngopo? ya sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku menteke wong liya. Aja selamat esok. Saiki wis moyo lumut ning pinggir segara. Oleh silok. Wis tak bali Oleh ya Mas. Ya, balik. Silake lah papat ya Ya, Des. matur sembah nuwun, Mbak. Anjir. Wis, komet. Terusnya apa iki? Terusnya Diwajib apa? sik. Pasukan ini beda keperingat sik kok. Iya, iya. Lekman. Lekman. Apa lagune? Mafailatun. Rabi. Oh Rabi. Rabi ya. Ayo kono lek Rabi. Ora ming Angel. ngerono rene bojone. Idoni lho, Pi. Apa? Upi le. Ayo. Iya. Rapi kuasale gawe ana. Rapi kuasale gawe ana. Kina mongasunat nulungi maring sembayang. Kina mongasunat nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Robiku asale gawe wana. Iku asale gawe wana. Sunani namung sunat nulungi maring sembayang. Namung sunat nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Wes iki. Wes mana? Kok embuh? Akhirnya wingi melu latihan pora. Ora, jan kesat tak wingi, Des. Ya. Terus yo, mbok rada maju kok le arang banget ngono wae. Maju 2 langkah, gerak.
Mafailatona mafailatona mafai Assalamualaikum minallah biya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Assalamualaikum minallah biya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Assalamualaikum Ambiya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Assalamualaikum Ambiya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Assalamualaikum Ambiya ilahi Mafailaton Wes Pondes Burung. Oh iya. Jajal kepiye terus e. Mafailatona mafailatona mafai. Mafailatona mafailatona mafai. Mafailatona mafailatona mafai. Wes, kok tekan bungai tenan? Enggane ora dikesel ta, Des. Heeh. Dene tak adani. Dene. Kuwi nemu apa ta kok? Kate suaramu kok ngono. Mau jare nemu nganu Mbah ning jembatan ke, jembatan cilik kene. Apa? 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 Ayo mau kae. Apa demit komet. Kae. Oh, Biasane ora tau meh kuwi. Heh. Mah koyo kethek. Jadi kasih sing rada halus-halus lagune. Ya. Yuk, monggo. Lagune apa? Rasa ngising. Des. Alah, Des, pripun? iki spesial iki lagu niki. Kanggo Mbah Kaum iki. Ya, Heeh. monggo. Lagune napa? Kayak kangen terus apa ya jare? Aku minta kon ngenean Des kuwi men rada Ya. santai joget kok. Ya. Santai. Ben Ya. nyak-nyakan le joget iki. Shut up. Yuk. Terima kasih. Wis lagu rasa kangenku. Kanggo tukang ngisor nek ijare kamane. Abate rasa kangenku Marang sliramu ndikawa ngayu manise asam lan kuyumu bisa gawe tentrem atiku muga sliramu enggal teko enggal maringi santai rezeki tembok lagu gawane 2019 piro lali aku sikat Pak sumilire angin tengah angin saya nambahi kangenku iki sliramu sing kangen
wani bisa gawe ketremen ati yo lintang-lintang sing ono angkasa saya nambahi abote rasa nunggu sliramu enggak teko tambani kangen loro ning kita saya nambahi kangene ati sliramu sing tak angen-angeni kang bisa gawe ayeme ati lintang-lintang sing ono kosong indah saya gabai rasa sliramu mukoe galo teko nambani rasa kangen jiwa yo tarik bro apa rasa kangenku marang sliramu dikowo ngayu marise esemaku yumu bisa gawe lega hatiku muga sliramu pecah 200.000 Des. Ini. Mah kau manuk tunggak ya, Des. Apa? Iku sampun kapiyarsa ingkang nyuwun lagu rasa kangenku. Nggih, sampun. Apa meneh iki? Apa? Sida-sida rampung wis ndang wetengil e. Iya. Wis rampung. Oh, wis rampung. Ya lek bubar nek wis rampung. Ya Lek, iya Lek. Iya, Des, iya. Angel kadane wong Jawa siji. Iki wis sesel ya kadane sebret kabeh. Angel. Ya. Ya, sekarang buri ya. Sikro nayaka hangayai karya prakarya ning praja kumratga sengkut kanca tali wonten manunggal setya dampya tinona sri swaraning kumara samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh nyosang nata sak juru ngayayi karya
nayaka hanyai karya prakaryane praja kumraga sengkon catut tali wonten manunggal satya damya tinana sri swarane gumara samya rebut ngarsa ngestu padha lawanya sanata sajuru-juru nyayahi karya. Walah. Apa Met? Kok malah turi? Turi iki kae melune Kecamatan Sleman. Sarinande Putri Sarinande Putri Suri pujaan Sadewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande Kutara arane wayang sing lakone arane dalang limas sasi kaya ilang ejebule wis ana sing nyayang esok kaya wong kemblong sore-sore dolanan lempung ati iki rasane wis kembung wani nyawang ora wani nembung Sarinande Putri Sarinande Putri Suri pujaan Sadewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande warna terang arane wayang sing lakoke arane dalang timbang sasi kok kaya wong ilang ejebule wis ana sing nyayang Sarinande Putri Sarinande Suri pujaan Sadewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande sompret tempol ungkong kendari ketipong imbal apona loro ton slendro salompret belok jarake panyongkrang marake tiga macan mangap makap bocang kanong kalia imbal satoyo kagungan reo pranyoto dadi kumbiro Met, malah belakang tidak terkondisikan. Kita ya udah aja. Pamitan wae. Ya, wis. Tidak terkondisikan ya, Ngirit Bu. ya, Met. Ngirit gak iki. apa-apa. Ngirit. Biasanya jembalian nih iki, Wah. Gak usah. Ayo. Tejekelit ya wis iki. Nyuwun pangapunten bilih wae atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Duwite wis ngawe-awe dadi ora sida. Ora usah Mas, ora usah. Sak ono ge duit jajan. Mongko lae.
J. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis gak apa-apa. Waalaikumsalam Dilanjut. warahmatullahi Saling wabarakatuh. boten terkondisikan. Ayo.